Malah di video ra. Lah yo lah ngecek kancane rek piye. Pas sampean tukang profesional, pas tukang senior. Setengah hari sampean iso masang 10 meter, lah iki trimo langge iki tok 2 meter. Sampean ngecek ya. Malah di video e. Lah iya ya ora apa-apa wong tukang senior yo ngene iki lur. Padahal sing wong-wong anyaran ini iki tetep beda Mbah kalah mbek sampean Mbah. Oh, cek iki lho Kin, diwarai bae. Oh, dipantau bae lho gerak-gerikmu. Setengah hari lah gak untuk 2 meter ya Mbah. Seramandingi sampean Mbah. Sandalane sampean gini-gini Mbah. Setenan. Lah kene iki lho tukang ngece. Lah ya tukang ngece bolak-balik wong senior. Ngecengan. Asem tenan.